Bo, bacute lakone banjaran dosa muka piye kok? Pantam sumulo amantangi jero pasarean ngalengko nalika samono pusarane ngagung negari ngalengko sak suruting Prabu Sumali negari ngalengko pinasraken dateng ke putra Raden Prahasta kagiat kagoro wakasan sang Prahasta dupi mulat raptane sang Rahwana. Sorlan pacare purnama ing gegono dasare mangsa gatiko paman Prahasta kang putra Rahwana ingkang sampun kundur wonten negari Ngalengka mriki paman. Ladal. Rahwana 10 taun lawase nggon muninggalake negara Ngalengka kene. Kowe aja kaget ya, Nggir. Sasuwene nggonmu tapa brata ana gunung Goh Karna. Kalenggan samengko wong atuwani rawus murut ing kasedan jati semono uga eyang musumal. Mangungku kanduhan rimang lirlena tanpa kahanan
yen tetelo Kanjeng Rama wis murut kasedan jati. Nuwun sewu. Mongko aku sih kelingan biyen kekudangane Kanjeng Rama. Lamun torah wana ki udang-udang bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Paman. Mula aja dadi atine paman Prahasta. Anggonku bakal mulyakake asmane wong tuwa kanthi cara Rahwana pengin madeg ratu ana negara Ngalengka. Prasajan wae dampar ke Prabon Ngalengka tak jaluk paman. Rahwana sumurupa ora gampang nyekel ke Prabon Negara Ngalengka. Dadi ratu kuwi ora gampang. Dadi ratu kuwi kudu bisa dadi soh sapukawate wong sak negara. Rahwana, wong dadi ratu kuwi yen iso nata negarane kanthi becik ora ana sing ngalem. Nangin negarane nandang kisruh akeh sing podo nyacat akeh sing podo maidu. Apa wis kok pikir kanthi wening gonmu pengin madeg ratu ana negara Ngalengka ini. Lan maneh sing pantes dadi ratu kuwi dudu Rahwana nanging Prahasta. Paman! Gunjing langit kelap katon lirgin sanging alis risang maweh gandrung sing pantes dadi ratu negara Ngalengka sing unggul durite antare paman Prahasta apa dene Rahwana. Yen Rahwana kalah perang tanding usum paman Prahasta monggo yen pengin dadi ratu ana Ngalengka. Ning yen nganti paman Prahasta kalah perang tanding musuh Rahwana, aku sing dadi ratu ana Ngalengka. Wah! Kowe Rahwana. Nanti ora iso ngalahke paman. Jojo bang mawi ngowengis
kumecut padoning ladine tra kocak ngundharan dir hing yang satelek wong tuwek ora ngilu gitoke paman Prahasta aja kok sengkurah wana kalah karo diapuran ayo majure gibeng lakon dekleh dekleh ulungke karo rahwa napa ora. Ora klakon kok ulungke klakon sabet pedhang mento ki mudyar. Rahwana eling nggir iya, ya tak ulungke rahwana. Tolke paman. Pancen cetha iso ngalahke pun paman. Aku percaya yen kowe rawon ing tembe burine iso ngreksa negara Ngalengka kene. Dadi paman Prahasta sarujuk lan patuk menorah ana sing dadi ratu ana negara Ngalengka. Kaya mangkono, Ngir. Mula ayo salin busana keprabon. Tak biyawarake kabeh marang para kawula Ngalengka menawa ratu Ngalengka saiki juluk Prabu Rahwana. Right.
Sumber Kartika Panjareso Sumilak Wadono Kenges Kenges Sedining Kusumo Mamayu Hayuning Agri Mangkuto kadang-kadangku kabeh Yayi Kumbakarna, Yayi Gunawan Wibisana apa dene Yayi Sarwaknaka. Kakang Rahwana ana dawuhmu apa Kakang Prabu? Injih, Kakang Prabu. Kang Rayi Gunawan nyadong dawuh. Kang Paman Prahasta nyadong dawuh nggir anak Prabu Rahwana. Sesampunipun Rahwana kawisuda jumeneng nata wonten garing Alengka. Rumaos gotang manah kula jalaran. Saben-saben ratu mesti kedah anyanding garwa Prameswari. Saben ratu mesti duwe garwa Prameswari ning nyatane dosa muka. Isih legan. Yai. Trihari kang kepungkur pun Kakang Nyupeno. Pun Kakang Nyupeno lamun ta dosa muka iso sempulur. Ngreksa negara Ngalengka, Ngalengka bisa gemah ripah loh jinawi lamun ta Rahwana iso garwa Batari Widawati. Sewu Kakang Prabu Gunawan bi Batari Widawati menika peranganipun widodari. Monggo ing jagat raya menika bab jejodhoan menika sampun kapilah-pilah. Raseksa jodhonipun raseksi Bathara lan Bathari Dewa Dewi lan sak panunggalanipun. Menapa jelimprah ing ngatasipun jalma menungsa badhe daup kelawan widodari kahyangan. Nanging kuwi wangsiting dewa sing tak tampa Yayi Gunawan. Dasamuka isa nata negara Ngalengka kanthi becik. Ngalengka bisa gemah ripah loh jinawi lamun ta aku sisian lawan Batari Widawati. Mula kowe kabeh ora perlu sumelang. Lenggao ana negara Ngalengka kene kanthi seca. Dosa muka sing bakal munggah kayangan aku sing bakal nyuwun Batari Widawati.
lawasenggen Bandayuda. Yo bandaku, yo donyaku, yo amal-amalku dewi. Anggonku munggah ono kahyangan pinapak lawan dewa. Kowe dewa sapa jenengmu? Ulun Bathara Indra. Jeneng kita kuwi sapa? Cuman toko ninggal tata krama ora duwe subasita. Munggah ono kahyangan kene kang tanpa pariwara. Bathara Indra. Lek no meripatmu jaren gobokmu meno aku ratu ngalengko aku Prabu Rahwana ya Prabu dosa muga swan kono kayangan kene amarga manut wangsiting dewa sing tak tampa dosa muga bisa lestari ngregem negara ngalengko ngalengko dadi bumi sing gemah ripah lo jinawi lamun to sranane aku kudu sisian lawan widodari kayangan sing wewangi Bathari Widowati. Mulut ngakono kini entuk tak jaluk ora entuk uga tetep tak jaluk. Nalendra Yaksa ngalengko. Semune Bathari Widowati mono dudu jatuh kramamu dudu jodohmu. Prasajan wae dewa ora ngeparengake. Piye? Ye! Kowe menggak karepe dosa muka aku ora kena mboyong Widowati biang satela. Dewa-dewa kabeh do lekno mripatmu jer gobokmu. Iki Bathara Indra. Bathara Indra ra iso obah mungsuh ratu ngalengka Rahwana. Ayo. Kok ulungke katresnanku si Widowati apa ora? Aku wis bacot tresno karo Widowati. Ayo. Dewa. Dewa ulung ke Widowati mencari tak kaya karang abang kahyangan gini. Rahwana ulun Bathara Rahwana.
mangu mangu manggung nganduhan rimang hing sirepen Bramantyo kita Rahwana ulun percaya lamun to Jawata perang tanding musuh jeneng kita Rahwana tertamtu ora ana sing bisa sembodo nandingi kridamu awit kabeh mau wis dadi panyuwunan kita nalika jeneng kita tapa brata ana ing Gunung Gohkarna. Pancen bener. Jalukku mbiyen Rahwana kudu dadi wong sing sekti, wong sing digdaya. Dewa kudu kalah karo aku, buta kudu kalah karo aku. Matur nuwun, Pukul. Matur nuwun nalika samono Pukulun Bathara Brawa paring kekuatan kadigdayan marang Rahwana. Saiki aku nyuwun Widowati jejantunging ati. Widowati batak boyong ana negara Ngalengka dadi garwa Prameswari ing Ngalengka. Rahwana sumurupa kalenggan samengko durung titiwancine lamun ta Widowati dewining katentreman dewining kamulyan mau sumanding lawan nata Ngalengka. Banjur karepe Bathara Brama piye? Iki ana lirune. Ana ijole. Jawata bakal maringi Widodari nanging dede Bathari Widowati. Banjur sapa sing dadi sisihane Rahwana? Ora ana liya mung kejaba Bathari Tari. Mari. Dadi jatuh kramamu. Wala dalah. Ora sida entuk wiwit Widowati ora apa-apa. Entuk Tari Wijayanti aku ya gelem. Mula kangsa kuwi Tari wonten dawuh pulun manuta kalenggan samengko bakal dadi garwa Prameswari nata Ngalengka minjih. Kula nyuwun pangestu ulun Bathara Brama. Iya ya. Muga-muga lebeng karya. Kene nduk cahayu Tari. Sapa sing gawe kukeru? Kukeru. Tujune kok kowe pinter Brama. Ratu Rahwana sing nyuwun Bathari Widowati kok ijoli Tari. Iye, wabu kulun. Pancen mekaten ingkang kedah nampan dening Ratu Ngalengka. Brama, sumurupa ya.
nadyan to ratu ngalengka kae wis kok ulungi wujuding batari-tari ning dasa muka kae urung lega durung lila lamun to durung kasembadan garwa Batari Widawati. Mergo watake dasa muka kae bacut tresna ora bisa dilalekke. Yen wis kuwi ya kuwi. Mekaten ya. Nadyan kok wene sapa-sapa kabeh mau dianggep selingan. Mekaten wae mulia ya. Katresnane dasa muka nyang Batari Widawati iki nganti ginawa mati wis sing aran katresnan sejati. Wow. Mekaten. Iya. Batara Indra kon maju musuh Rawana ya kalah. Kalah. Apa meneh Bayu ya saya kalah meneh. Lah tujune kok kowe pinter. Tujune kok pinter. Kok wene liru Batari Tari. Iya. Nah, iki kena kanggo kanca Benggala. Katresnane dasa muka katresnan sejati iki mau. Muga-muga kanthi lakon Banjaran dasa muka ya Banjaran Rahwana mahanani keluarga ageng Kanjeng Rama Widodo tansah manggih hayu hayu rahayu salaminyo kalis ing rubeda muga-muga pabrik rokok wis milak mapan ing kepuh kene bisa ngrembaka Kuncoro Jayeng Bawana.